Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Pemalu. Pemirsa, ini mau jalan-jalan untuk Mas Alek di sini. Jalan kemana saja? Kemarin sudah ke Wahana Kolam. Sekarang ya kemana saja? Anut Pak Anto. Kita lanjut lagi, guys. Kita jalan-jalan dulu, guys. Kemana yo Mbahku ya apa nih apa nih ini panen ya lagi terarene ya apa barangnya ya Pak wis gede ya salim karo budene ya wis terus isuk mau mati suket eleng nek ndek cilik ki saiki wis dhuwur-dhuwur ya ndek cilik nganu gede sithik lah. Makasih Dek ya. Nggih. Ndek kaya nganu gandengan. Wis ta ora apa-apa, foto tok. Matur nuwun, Mbak. Tak tamih makasih, Mbak. Delok bathake menjanjang. Tatap setir. Delok ah. Ya Allah lucu nih. Ya Allah lucu nih Mbak. Tapi marmut itu namanya marmut. Ih lucu ya. Pati ki seneng sing hewan-hewan ngene iki lho, Dek. Sayang. Alah sayang. Dek golongan apa ki? Pengerat. Hewan pengerat. Kok tikus? Kelinci. Iya, piye mbah ya. Mamalia tadi. Kok gak apa-apa. Aja mbok rawuh. Aja tiga. Aja. Iku dicaket. Karek loro tok ya? Oh, alah. Wedok iki. Iya, piye mbah lah.
Jessica guys, Mbak Mbak Sukma lagi ngonten. Mbak Jessica, Mbak Sukma. Ki Cuy, jenenge apa? Hamster. Hamster. Pengerang. Duh. Tim Sriwi Kutil guys lagi ngonten. Kita jalan-jalan dulu yuk. Dan sore bersama tim Goplem. Ki cara mana apa gak udan ya penak pemandangan. Bajul. Jane sistemnya padha ae. Cuma bahan bakarnya dan kecepatannya gue loh. Nek iki mang lagi ngonten tim Sriwi Kutil Mbak Endah. Nah, iki time Mas Goplem iki. Bocah dor sik do bening-bening glowing-glowing. Wah, iku dibangun apa nih SMP iki? Gerbangnya ya? Gerbang kedua. Dia emang bagus balik? Ya wes. Aku ke wedine lali. Iki gedung apa ya wis terbengkalai ngono. Mang, liwatan nang Gang Buntung, Mang. Piye? Oh. Kok gak dibangun gedung apa meneh ngono? Ya. Jero apa sing enak iki jero apa ya? Apa lah? Orasan ki jeruk santang ya, jeruk santang kuwi enak iki. Hah? Tutulan apa kan Om Wawan? Om Wawan. Om Wawan lagi ngantor, guys. Oh, alah. Ayo. Momoyo. Bo, kelana kripes. Kripes. Mantep, guys. 5.000. Kripes. Suku apa ya?
Jajanan murah meriah. Nasi goreng, mie goreng. Tutup kono bagian kono. Ana sego, nak ana nasi apa? Nasi rendang barang. Misue. Mobil kodok zaman biyen. Golek es teh. Tuh buntung guys, kita jalan-jalan. Dadi mam kripese. Foto ambek kakak ya berdua. Iya. Ayo, nggak boleh jatuh. Kita lanjut guys, mungkin suasana. Jadi mana jajannya kripesnya? 1000-an guys, emang. Astagfirullah. Oh alah. Amsek nang kene yo, kripesnya kan di mam. Buka, ibu njaluk. Kripes iki jajanan zaman ya biar ki ana sing usune pisang. Zaman saiki jajan yang sewunan iki arang ya. Sudah. Ayo mantuk. Mam enggak ini? Yuk. Ayo mantuk. Nasi pecel kene iki pokoke kuliner gak ngarah wedi kaliren. Blok stasiun, blok rumah sakit. Oh alah, banter menang keringane suarane. Kurang tahu ya. Alekin nanggung penting tadi nanti tahun baru lagi yo. Hei, Gendeng. oh, Taman Gendeng.